pawongan kae. Arep kamu junyang gedung kuso. Yo, sadurunge kowe mung ing gedung kuso. Bakal tak tunggu lah. Pangapuntenipun, Jan. Lagi padha ngopo? Njagi kawilujenganipun Wida Jangka Jayabaya. Kowe padha jaga apa padha turu? Jadi Jaga. Mongko iki mau mentas bae. Aku ngerti ana salah sawijining pawongan kang nyolowati. Yen kowe padha turu, endi tanggung jawab? Pangapuntenipun Injil Pangeran, sedaya prajurit ingkang tunduk kemit sami saya. Ora ketang sayah kudune rak yo gilir kacang. Umpamane siji turu saperangan ana sing lek. Yo ora dadi boyo pangapa. Sing batu aku tak pengerti. Coba pun duten Wida Jangka Jayabaya. Wis tok akeh dawuh. Belo! Wida Jangka Jayabaya ical. Piye? Kurang ajar. Kepenak anggon matur Wida ical, Wida ilang. Nggih. Dawuh. Mongko Wida Jangka Jayabaya. Iki minangka pikukuh ana ing kraton Pamenang Kediri. Mongko wektu dina iki Wida Jangka Jayabaya murca saka plangkan teges Pamenang Kediri bakal pupuh. Mula kanthi kuwi mongko iki tanggung jawabmu kowe kabeh. Nganti Wida ilang yen nganti kapersanan lan kapireng ngersalikan jero. Urung tan murungo aku kang bakal numput. Tinimbang aku sing dipatapi Widana keduwung tuwe sewa pateni.
pangeran ingsun pangeran Astara paring jauh banjur sliramu nglolos pusaka ligan arep kanggo apa ing parajab kula kepengin mejahi sedaya para prajurit ingkang katemben tunduk pemitra. banjur dosa lan luputing para prajurit kuwi apa Monggo sampun cetha bilih sedaya para prajurit niki sami teledor anggenipun jadi gedung pusaka. kaya banjur ana wahanan apa ning sasana utawa plangkan gedung Katuran pirsa wedal sak menika Wida Jangka Jayapaya murca saking plangkanipun. Weda Jangka jagat dewa wasisaning Pandhawa. Umpama ta kelakon ing slira merjaya anane Senopati kang katinangdah tunduk kemit. Puspra nglempara kang tanpa tonco. Kok patenono mesti tumekaning pati. Dole. Pangeran Astrawara sawetara ntapke prajurit ngupadyanane yandel utawa bintuah Weda Jangka Jayapaya. Aja bali tumulya ning Mamenang kalamun ta ora bebarengan kelawan Weda Jangka Jayapaya. Pangestu dalem ingkang kusu. Prajurit, untuk ditanggung jawab kowe kabeh. Kula kanthi kuwi. Ora apa kang ngidlo anane Wida Jangka Jayapaya mumpung durung adoh. Ayo dibujung ning Raja Padhalan. Titian gagah disemetake. Wis doaken dawuh. Ayo. Pangestu dalem ingkang kusu. Dan prayat lan nati-ati. Jagat dewa wasisan. Ingsun ngarepta anane Weda Jangka Jayapaya. Suminggu lawase ingsun talak brata ninggalake Gahar sarta ing kono ngupadi nyeranani Weda Jangka Jayapaya kagem kayuwananing kawula ing Mamenang atitik peranganing kawula ning Mamenang ana sing ora sanjek ingsun ngripta anane Weda Jangka Jayapaya. Rumangsa pinggret tatu rasaning ingsun. Ingsun bakal nyepatani marang sapa wae sing kumawani lan wis dusta anane Weda Jangka Jayapaya. Uripe bakal kesorang-sorang.